kuwi sapa? Kula Kaki Wira. Dadi wani mlebu ning pendopo kadipaten tanpa ditimbali. Kowe kawula lumrah. Nggih kawula limrah kula, Gus. Lah apa kawigatenmu kowe sowan ning kadipaten? Badhe sowan Kanjeng Adipati Suranagara. Jenengan apa? Dudu. Oh, sanes. Aku kuwi Punggawa. Oh, Halus ya Pak nek, peyayine halus, beda karo sampean. bagus aku beli aku. Gampang kaya tujuk. Darbe wigati apa bakal sowan ngersa dalem. Nek mung perkara sepele cukup munjuk aku tumuli munjuk nang ngersa dalem. Kowe bagus sing ngomong. Aku kok sampean. Badhe anu lapor. Lu tanggung jawab. Tanggung jawab kepiye? Kalian Kanjeng Adipati niku. Adipati nek teng pundi? Iki aku Adipati. Sampean nggih. Weh. Lu tanggung jawab. Lho. Iki tanggung Tanggung jawab piye? Wiropati. Iki Meneh sempono meneh kok. Iki kadipaten kok. Hei, Dadi nggo dilajikan ora. ayo kok. Nggih. Lho papunten, Gus. Tanggung jawab piye? Kanggo Subasita ora kaya ngono kuwi. Ten mertos papan Wiropati. ngen kula. Orang kula Paring dawuh dalem Kok dadi kadipaten klebon wong edan iki kepiye to? Iki njaluk tanggung jawab aku kok nudeng-nudeng aku iki perkarane apa mbok dilarang sing cetha. Matur sing Jane cetha. kowe kuwi do duwe perkara apa? wonten perkawis. Ten perkara. Nggih. Perkara niku anak kula. Oh, perkarane anak. Lah nggih. Anakmu ngopo? Badhe nyuwun tanggung jawab dhateng panjenengan Kanjenge. Tanggung jawab sing Anak kepiye? kula. Anak kula meteng. Oh, Anak kula meteng. Anak kula Sarbini. Sabisan bini. Garbini. Nah, dadi iki nggerbini to? Nggih, Nggih. tadi nyuwun Tanggung jawab.